terus. Kan anak belum kawin karo kawin. Iso kawin terus. Kandhani kok. Engko teko rono ngono nek mak. Lah niku kan dodolan. Dodolan wedhus. Dodolan wedhus maksudnya iki. Oh, dadi wedhuse kawin terus. Ya ya. Sayu suarane kita yakin. Amin. Bisa jomblo. Nggih. Sampeyan mau duwe bojo niki piye Mas? Wala tak dol, Pak. Lah tek didol iki piye? Didol. Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Uripku kaya ora suwe ketoke. Lah kok Lah saged? kok Ya genah to, sing lanang we nyelek kudis selik, sing wedok ayu. Ah dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Oh yo ucek iki modare kapan yo. Tak pateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Iya to kowe jenenge ora jodohan kok. Amar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Nggih, apa? Apa larasipun? Semoga. Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing kok seneng iki Nggih. wowo ngono. Sing kira-kira menungso ra mudeng ngono apa? Nah, kuwi Yuk, iki demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? gandrung. Napa kira? Kalih Mantap. jeneng duel kalih jenengan. Duet, Mbak. Duet ora duel. Nek Duel duel apa? ki jotosan. Anu, Pak, Piye? amit kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku cengeng kok. Heeh. Salahin, Dek. Nah, munggah kene tak cekoke. Waduh mak celingkrik. Aku akar mulate iki cengeng aku. Kene piye nek jebok kene? Ben Boten ketok. boten mriki. Ayo kene alah. Alah mriki. Ben pamirsa ben do ngertos. Ben Anu, ketok. pun mriki mawon. Nek kono ae. Mriki mawon. Mengke kualat malah ora iso modet. Ora. Ibaratnya koyo wayang lho. Sampean wayang golek. Moh Pak, moh aku yen wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget Heeh. dhewe. Heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Piye? Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok ngisor. Dah. Terus sing grogah aku. Sampean mapan no? Dirokok kuwi, dirokok kuwi Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya berbagai. Nanti mawon nggih, Pak. Mangga. Tetep apik nang dhuwur teblok sampean. Gak apik nang kene iki. Nah, kene. Ah, Ngono lho apik. Apik ta? Lho Bapak. Apik. Api-api jenengan boten ngrasakne. Seneng aku. Ah, ngene. Pak, Iki wayang golek terus iki wayang kulit. Anu kula mriku mawon, Pak. Kene ae. Wah, Ya, ambrek dang, iku dang, malah. ya kene. Ya. Wis kaya demit tenan. Sile. Nah, pun ngeten. Ngeten mriku Pak yut-yut Jujut ngoten. kono. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Ya, ngene iki wayange. Wayange Nah. limbuk iki. Nggih, sing ngomong buta nggih sinten. Dijak omongan ibuke piye? Kesane mriku Kono sik. Ya. kemebul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo Udo. Kok nek edik Ojo hina. oh enak. Kok ngoten. Angger mak tik gentosan. Nggih. Lek niki lho Pak. Ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah buat kok. Karo tengah piye? Apa 1500 kok. Karo tengah. Kira apa? Ate kaya ate lungguh men. Lah pripun kula ngadeg malah kaya padasan kudu napa pripun? Iki kira wancine salat kok kon wudu ra. Lah ki kula ngeten mawon. Apa aja iso milih? Lah ra ketak makdir.